Gusti. Akeh dolime lan akeh kurange gitu. Dikei nikmat sing gedhe sepira gedene ya ijehku kurang niku ya rakus niku ya kurang niku ya rakus kafar akeh angase akeh kurange akeh ora nrimane nikmat peparinge Gusti Allah. Mula latar belakange Gusti Allah niku banjur nekake musibah, nekake bencana gitu. Ya Allah. Jadi zaman akhir menika kathah umat Kanjeng Nabi sing padha ninggalake syukur lan padha ucul imane karo Gusti Allah. Mula sakniki Gusti Allah nekake pinten-pinten musibah ten pundi-pundi. Lah faktore napa niku kerusakan alam donya kados mekaten ya Allah. Faktore niku nek ningali dhateng Al-Qur'an sebabe menungso iku wis do ninggalake syukur lan ucul imane. Nomor loro ninggalake taat lan tobaté. Nomor 3 padha nglakoni angkara murka, padha nglakoni dosa. Mula nek wis padha kakehan dosa, akhire Gusti Allah nekake bencana ten alam donya. Ya Allah. Ya Allah. Mula wonten ing selawatan kula gitu. Rusae alam dunya ana ning kene kono. Rusae alam dunya ana ning kene kono. Faktore masyarakat sing do kakehan dosa. Faktore masyarakat sing padha kakehan dosa. Maulaya sholli wa sallim daiman abada. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim. Ala habibika khairi khalqi kullihim. Musibah gempa bumi tanah longsor tsunami. Musibah gempa bumi tanah longsor tsunami. Lumpur nyambur gitu campur geni sing mesti medeni. Lumpur nyembur campur geni akeh wong sing mati. Alhamdulillah. Jadi Gusti Allah nekake bencana alam, tanah longsor, gempa bumi, tsunami, banjir bandang, angin puting beliung gitu. Pinten-pinten musibah, pinten-pinten napa niku bala sing musibah lan bala iku saengga ndadekake berantakane rusake alam donya lan matine kita sedaya. Faktore gitu. Faktore menurut
Al-Qur'an gitu niku sebab kawulane menungsa niku rata-rata atine do lali ora gelem zikir nyebut karo Allah Subhanahu wa ta'ala gitu. Ora seneng ngaji ning senengane nyanyi-nyanyi lho. Ora gelem zikir karo Gusti Allah la ilaha illallah ning malah kudu ngowoh ya Allah. Ora gelem maca tasbih subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Mboten purun ya Allah. Ora gelem maca kalimah tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niku akeh sing padha lali gitu. Ora gelem zikir gitu ning sing dipikir-pikir namung kebutuhan urip ning alam donya. Akhire Gusti Allah niku napa niku nurunake bala nurunake musibah kados mekaten di mana-mana terjadi gitu. Ten Jawa Timur wonten musibah bencana alam gempa bumi gitu. Ten Jawa Barat Cianjur baru saja gitu terjadi gempa bumi. Ten luar Jawa Maluku Irian Jaya gitu Kalimantan Sumatera negara pundi kemawon menika sampun rata-rata dipun tekakake musibah dening Allah Subhanahu wa taala. Menurut Al-Qur'an faktoripun menika sebab kita ninggalake syukur nindakake kufur. Kita lali karo Gusti Allah sing dieling-eling namung nuruti kesenengane hawa nafsu blaka ya Allah.